warahmatullahi wabarakatuh. Karena jalan kami dengan kawulaken awit daya panganugraha dan kang maha welas asih mugi tansah tumindak rumembes ing salira panjenengan dalasan kula sumranten dumateng keluarga widodo lulus raharjo Hamdalillah karo ping perwaning ulama sagunging sesepuh ini sepuh ingkang satu tindakan padahal keluarga Bobo Istio Slamet Laksana sarjana pendidikan ingkang pinantuk ing kabagyan pangban-pangbaning rojo padegahan godang waktu mamang ingkang pantes diwudarsa sanjaning tamu kakung saha putri ingkang pantes diwudur ing pakur wonten purwakaryatur ambit pasang paliman pabrik kilo-kilo sinabetno ing ilah bumi turko mendak tumbawah ing kawang tuwa mugi winurunga ing bentuko winepatno saking situ dengan Gusti Kang Maha Kawasa iki pilih panjenengan sedaya kula jejering titah salantah jalma mirah kang apundu kawasesa dening Gusti Kang Maha Dewa pramila semoga wujudaken asta hadapipun sumending tumungkul harus ditunggal nyuwun Gusti Kang Maha Mirah Nuruji Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun mirakaken kegiatan kawisuda satemah panjenengan sedaya saged tempal manunggal wonten ing papan menika kanthi pinantu ing suku pasuki salajengipun mugi kaliyan kula matur wonten ngarsanipun Bobo Istio Slamet Laksana sarjana pendidikan kula pun ashabul kahfi ingkang kairing pokadan pangayating pinanganten kakung kula kasraya dening panjenenganipun Bobo Khairul Rahmat sarjana ekonomi ingkang pidalem ing Sido Mukti Karangubul Kecamatan Kepet Kabupaten Wonosobo Nggih supados ingkang sepisan ngaturaken kasugengan saha ngaturaken salam takzim saking Bobo Khairul Rahmat sarjana ekonomi mugi katur wonten ngarsanipun Bobo Istio Slamet Laksana sarjana pendidikan sakuwatu kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi panjenengan kalasan keluarga tansah mangke rahayu betul kamis kakae ingkang kalih nuhun wirantaman ingkang sampun dumadhep saking triagung ingkang hamangun bebesanan kula kinten hamasrahaken pinanganten kakung ingkang peparat Bagus Andri Kirawan atmojo kakungipun Bobo Khairul Rahmat sarjana ekonomi mugi enggal kadhawuhaken kaliyan putrinipun Bobo Istio Slamet Laksana sarjana pendidikan apabila sedaya sampun samekta lan satata bebasan kula mung rapadan pinanganten kakung ugi sampun siaga negeri tuwin rumantine bakabdi pramila sumangga pinanganten kakung kula pasrahaken mugi enggal kapanjenengan
Hamung pujo puji asani basuki saking bobo Soyurohan. Mugi hargayani kupapinangan dan sanibin satemah kumpulmapa ing hati purwo madyo tulung diwasono ingayungan dening Allah subhanahu wa ta'ala. Tulus rahaja kalising itu rahim itu ing sampi ulo. Salajengipun sowan purawan pokadan pangayating pinanganten menawi sampun paripurna samadhi kula sakadang pangayating pinanganten lajeng badhe nyuwun pamit. Ing wasana kula sakadang kira-kira sinaring tumindak kula badhe kalajuking ngatur kula minggahipun dhateng subuh sita unggah pakarting basa ingkang boten warnani bakal panjenengan kula tansah lepot rumangsaken pamirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.